pengen roh akhirat. Mbah piye ceritane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge keringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Keringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wih, kula tak cuti, tak mudun teng donya, tak nemoni Idris, tak matur nuwun. Ya wis kono apa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhule ning srengengemu glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Nah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku ku tak wiane gampang. Warone ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu itu di WA medun Nabi Idris wedi ne ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Eh iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku pecik iso cerita aku jabuten nyawaku. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu, ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe koncone kancaku aku kok ora penak. Lho dulu enake dadi koncone-koncone niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting koncone-koncone bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting koncone-koncone presiden. Dene sampe. Nanti begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku po terus po kene sapa? Aku urip meneh nek sing mati po kene sapa? Lah sing mati ya sing dableg tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak wiane gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampunge Mbak Buyut kowe ngene kok umat kurang andel aku setimbangane umat kurang andel rasa balik meneh aku ya lha mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh enteni umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati aku wis wingi gak percaya tak kok Israil 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Eh nek karepmu ngono ya wis. Akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam ora pati ana. Cerita niku ora aneh.
ono ning kitab-kitabe Bani Israil. Alhamdulillah ingkang kula jenengan tenggo-tenggo rawuhe dawuhe dongane gitu niki sampun rawuh mila kula pesen kalih jenengan sing tak aturake wowo jumbo kandakno nggih aja dikandakno rahasia
Mangke nak jenengan kandak, no, nak ngono ya aku sedih lo wae mangke Gus Muafiq ngeten. Ya alhamdulillah pun rawuh kula wau matur kathah minangkani panitia, minangkani ngolor wektu, lagi dalu niki ana wektu iso diolor niku lho dalu. Mila alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala paring kesehatan dateng panjenenganipun, paring keselamatan dateng panjenenganipun, saged rawuh wonten ing mriki niki dukuh parimana khalipun Mbah Khultimah menika makomipun kalian Maulidur Rasul, nyuwun dawuhipun Gus Muafiq, kersanipun masyarakat parimana khususipun umumipun Desa Badungrejo derek Kecamatan Kalinyamatan biyen saderenge pemekaran derek Kecamatan Pecangaan. Nggih, ingkang winginane jenengan pinarak sare tenggene Bandengan niku nggih hotele ponakane kula. Kula dikirimi fotone jenengan bolak-balik niku nggih. Lan iki mangke nyuwun dawuhipun kersanipun napa menika masyarakatipun damai, aman, sentosa, berkah, kaparingan ngelmu sing manfaat, pun paringan rizki sing kathah, dipun paringi dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafiq, alan wasalan bihudurikum, nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal. Tak kersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu. Ngaten nggih. Dadi sak kersane tapi nyuwun apa? Nyuwun dangu. Pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat. Kirang languipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodato. Nek kula niku turu. Dikukah untuk imriku. Boten ayu-ayupen gitu saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai, sedaya sepuh bini sepuh. Pundi? Bandung Rejo. Napa ne Bandung Bondowoso? Bandung Rejo. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol, setunggal lahir, setunggal sedo. Dadi peringatan loro. Mulutan niku peringatan lahir, khol niku peringatan sedo. Jadi ini komplit. Ya ono lahir, ono se sedo. Kali menungso niku pancen nggih ngoten. Lahir se sedo. Dunia niku isine ono lahiran, ono tukulan, ono ndok-ndokan. Nah, sampean iki termasuk lahiran. Nek ndok-ndokan niku pitik, cecek nek ndok-ndokan. Tukulan niku niki. Nah, menungso niku lahiran. Mulakno ono lahir, ono mah
ati. Nah sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku boten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngriku. Dia boten perlu lahir wong teng mriku. Kae pangeran. Berhubung pindah mriki terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih dhateng ngarsanipun Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dielingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Jadi mboten perlu diulang tauhid ngono mboten perlu wong bar petuk Gusti Allah terus ya. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soalipun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampai ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ki anake nabi pertama, soalnya panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhirnya diutus malih nabi ngelingaken malih. Eh aja lali kowe sesuk iku balik dateng Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris iku kandha teng umate. Hei umatku, aja ndableg. Sira iku sesuk bali dateng ngarsanipun Allah. Lha niku umate Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndableg. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Niku duwe anak niku pun beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris niku nabi nomor kalih, jek nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Niku pun mboten ngandel. Ala Idris padha ora tau weruh akhirat kok ajak-ajak ngono. Apa kowe tau weruh akhirat? Ngoten niku. Nabi Idris bendinten niku mumet ditakoni umate. Lah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku endi? Ono halah ning kono iku endi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhire Nabi Idris niku nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah, kula kono halah ning kono ngundi. Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhire Nabi Idris niku nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah, kula pengen roh akhirat. Mbuh piye ceritane kok iso Nabi Idris niku
suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge keringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Keringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris, malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wiwi kula tak cuti, tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris, tak matur nuwun. Ya wis kono kapa. Akhire Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhul rene sing ngene mung glundung piye? Ya mboten wong kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku engko tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu itu dewe amedun Nabi Idris wedi ning ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, aja galak-galak. Idris ngono kancaku. Iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omong dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku cek iso cerita aku jabuten nyawaku. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalekake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku ora penak. Lho dulu enake dadi kancane-kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane-kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane-kancane presiden. Dene sampe. Nanti begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku po terus po kekne sopo. Aku wak urip meneh, nek sing mati po kekne sopo. Nek sing mati ya sing dablek tak titip no koncoku Malik kono. Sing ape tak titip no koncoku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya koncoku kok engko tak wiane gampang lah. Wah kira teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng suar swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampung e Mbak Buyut kowe ngene kok umat kurang ngandel aku setimbangan umat kurang ngandel rasa balik meneh aku ya lha mila Nabi Idris iku mboten wangsul malih parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh enteni umatmu tur syaratnya mlebu kene iku kudu wis mati aku wis wingi gak percaya tak kok Israil 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Nek karepmu ngono ya wis. Akhire Nabi Idris mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah, niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana. Cerita niku ora ana. Ana ning kitab-kitabe Bani Israil. Israil.
Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umatnya Nabi Idris. Saat ini kita sih enten niku sekitar Iran-Irak namine Sobi'ah Mandaiyun. Lah mula umat Nabi Idris wong nabi ni ora medhun maneh, mula ora tau gelem melu nabi liyane. Ngenteni nabine sing kari ning akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi'ain. Lho, sampean bayangno umat nabi nomor loro iki ora ngandel. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih nabi, malih nomor telu. Nuh. Umat Nabi Nuh itu tambah halah ngentut itu mleding. Dadi kira-kira ilmu Nabi Nuh itu termasuk ilmu wong Jeporo. Gawe perahu, pertukangan. Paling apa? Akhirnya dikintirno. Anake katut ya coba ora ngandel. Sampeyan bayangno, anak nabi lho, nabi nomor telu. Nabi Hud, padha mane umate wis ndableg. Nabi Soleh bahkan untone di beleh karo umate. Nabi Lut malah wis tambah. Wis tuwa sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud nih wis ketulungan dableke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pengiran ini kaya apa sampai Nabi Ibrahim saat durungnya diutus jadi Nabi ini bingung apa ya mungkin Nabi yang rupanya pada aku tak jajal pelanin patungnya dipecel sampai bingung lah ini kalau awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelas no mumet-mumet nang menungso bab pangeran wis aku tak lungo akhirnya Nabi Ibrahim lungo beto putrane kali beto garwane nopo sing dipadosi wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute cek ora lah lali nek ngene terus engko wong iku bundet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur ora iso dibalekno soalé kehilangan sejarah kepaten obor mula ter Nabi Ibrahim madosi wis ngene ae tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi jaluk petunjuk teng Allah ya Allah teng pundi. Waku akhire kepethuk niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhire ditata malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi lalladhi bibak kata mubarakah wa hudan lil alamin. Yang akhirnya dijenengi Ka'bah nih, ditoto kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng noto niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga pun ya Allah Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyithak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapakne napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail.
ngantos akhire Siti Hajar ingkang mados toya panggonan petilasan mloya mlayunipun dipun tengeri naminipun Safa Marwah. Wong wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi, sing dielingi-eling petilasane Nabi Ibrahim. Wong wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail, sing dielingi-eling Hijir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Lama nu jemikir, pokoknya kau nu petilasane kau. Orang ada tak mikir Nabi Adam ni kuburane nanti. Pokoknya sing penting sing boleh eling-eling ini petue Nabi Adam kali Siti Hawa panggenani pun nami ni pun Jabal Roh Rohmah. Perwatan ni kau menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali nami ni pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasannya terjaga. Oh areng ngoten niku lembu wong pangeran. Ya menang sak senenge wong Gusti Allah diatur. Ngerti-ngerti. Ngutus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra. Bani Israil. Oh iki jare Bani Israil. Wah, Mas. Lah cocok nabi kok ora Bani Israil mah. Sing wong Mekah ora kenal, ora ngandel. Apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil? Dadi lucu kuwi. Sing Bani Israil niku ora gelem. Nah, nabi kok ora Bani Israil, ora ganteng. Ora masuk. Jarine wong Jeporo iki lah. Nabi kok ora Bani Israil, ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arab mulo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kok so kaummu, kaum Arab. Dadi nabi sing Bani Israil mah nabi. Ora teko trah elit. Ngoten iki ta nggih. Lah sakjane Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah ini ratu, rojo. Jadi anak turunnya top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail ini saking Siti Hajar. Siti Hajar ini ku afro, kulit hitam. Ini ku rewangi. Terah babu jadi ini. Wah, ini menang-menangan. Mula sampean iki hati-hati tenan. Nabi niku wong napa peneruse nabi napa nabi niku penuh dinamika. Dadi sampean kadang ya dadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sopo sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenengane Musa dadi nabi. Bocah cilik nang duwe bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semeni-meni iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan aja mbayangno. Ora ngerti sing sampean ngkremi niku sesuk dadi apa kok ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Lah ning tau.
Lelulano penuh dinamika. Makanya laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah, Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah. Ora gede. Lho ngono mlano. Ta apa? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ana ngono iki. Wadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Wah, ngatasé ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Langsung Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya napa menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mau distempel Allah wahdahu la syarikalah. Tawajjah haitsu syi fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek yo wis ta. Ora ora iki wis tak ulang kok dadi eleh wong anake nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Guru mulane nabi. Akhire nabi yo. Nyek karo wong Mekah. Lah apa mat mat. Anggo dhewe ayo. Ulang-ulang barang. Lha ulara gadang iku wong nabi niku tanggane gak ngandel. Mula pewarisi nabi niku kadang ya tanggane dhewe ya ora ngandel. Mlakno kiai niku nek tanggane dhewe ora patek mantep. Sampai nekakno kiai kok Jogja. Lho iki dipadhel sing disampeno kiai ya padha kabeh ora ana sing beda. Wong kitabe padha. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Mun kemawon Quran yo ning ndi yo siku. Lha nggih. Sing disampeno kiai biyen ya iku sing disampeno nabi. Ya ben sampeyan delok sing disampeno nabi disampeno kiai ku padha. Padha. Nabi diulang, selamatnya menungso niku krono iman, krono Islam, krono ihsan. Mahwal iman, podo kabeh ya intine mesti antuk minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri minallahi taala. Mahwal Islam antasyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus sholata wa tu'tiz zakata wa tasum ramadhana wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi pancene ngono iku melo gaya kawitan. Dadi iku sing kira-kira sampai saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki iki dikiyaini wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah. Kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih mboten. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat, mata cari dia pecah lah bulan api bodo. Bulan no, asli ni bodo. Seng tak tutur no kalau kiai seng nutur ni sami mawon. Tapi ni seng nutur kiai Jogja, wah rotok mantap. Teng Jogja, ya ditutur orang Jeporo, wah rotok mawon. Tenan dungge. Dah seng nutur ni gua selalu mewah panjang ni gua. Ni gua coror ni gua lakon ni kanjeng. Nabi, jadi ni orang Islam ni model kau yang nutur ni gua.
berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Dadi ora cukup sampean. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sak niki mlono kiai ku ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mau. Ora mau. Betul lah. Endi? Wong kiai ne tanggane lho ampun, ngono golek suwuk nang Jogja. Lha niku panjenengane. La ilaha illallah. Gandengir ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbale dhewe ning kampung gak diparani. Iku panjenengane kelakuane ngono ki biyen. Dadi ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngikira umum. Bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadah ya Allah duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning ngarepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking opone sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Kuwi itu bener-bener terwariskan bahkan sampe dina iki. Dulu mentel. Ngono. Lha ngeten iki dadi meneh sampeyan aja kumun. Para kiai aja kaget ta ya, cah. Ulangi ya mono ya mene aku pidato gak dirungokno. Padahal pidatone ya padha ae. Tapi nek pidatone kok njopo, masyaallah ning ngenteni mbok sampe jam 12 jenteng. Lungono, wis kendien ngoten iki urung kendien, wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancene ngono. Ono kubungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Wakeh meneh sangone. Kiai tanggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari. Lah mbok ngono ku diopeni rek. Ngono sing bagian ngengkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ngulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambe dihoyok-hoyok pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya itu lakon jejakum rusulun min au fusikum. Lah. Ra wong kene. Lho, tapi iku wis ket biyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anak eh. Dampare cuklek nek aku dhewe gak mikir ya gak sing mikir. Omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir, gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono lho sampe ditokno lho amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lho tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi ta? Laqad ja'akum rasulun min a'usme bangsamu. Wah, bar ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mula ulangane niku ya rada angel. Dipahami kare wong Mekah ngono ku ya angel. Wis ora patek dindel,
ulangane angel padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai sektiga rat petek ni duwe nah brai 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 biyen ngono kiai numpak sepeda ontel wah topi wali saiki kiai wis sepeda ha kere ngono ya model anyar jan iki menungso anyar iki bener lho ora padahal aja didelok wong sing diulangno iku apa wong tugase ulama yo ulang nerusno ulangane nabi wadhifahipun ngulang sing diulangno iku piye carane menungso selamat saka donya nang akhirat cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang donya krana salat. Tapi salat nang donya niku koncone kale tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mulo kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain. Do. Salat iku wudu, wudu niku ngangge napa? Ngangge banyu. Saniki banyu diurus kali sanyo kali pipa. Lah sing ngurus sanyo kali pipa niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cina. Kali Cina iki sing ngurus sanyo karo pipa. Lha menawa aku tuh ngerti. Kiai mulang haji, haji iki numpak pesawat. Sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mula masih sampean gak kenal aja dek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat sampean lunga haji nglangi. Lho, pengen ngoten niku. Lha mula Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaiko, banu nadir, kata yo rukun, lakum dinukum. Wali aja lu Kanjeng Nabi soalin dunia. Aja pas kata duwe, gak ada no kelambi nanggone wong Yahudi. Kanjeng Nabi rukun pada wong wong pancene neng do, dunia lah neng dunia itu ya ono bodoh, ono pin, pinter. Mula Kanjeng Nabi nih sing ngulang sing pinter ya coro pinter, ngulang sing bodoh ya coro bodoh. Bodoh, pancen ulangane angel nabi niku kang gini wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mung ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso panganan angel kongkong jahat jadi wong arep ulangan apa to ora cocok belas serius telek opo iki ora masuk blas iki ulangane menan ditolak lha niku lha mulo nabi iki ngulang wong menungso sing dimong iku pancen beda-beda wong kadar akale beda. Mula akhirnya sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya engko nek salatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng Allahu akbar selawat rab sing dili sing ijo yang Nabi alah ra khusyuk we umpar salat persis kok langsung eling ijo berarti kit mau mikir ijo nggih baleni Allahu akbar balik-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane mumpanjak akale gak kato Allahu akbar. Gusti Allah e ketok ora. Ora kok ya. Rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang solu kamar wa itu muni usolli sembayang apa yang dulu enggih jeng Nabi pun nyuntuk tapi angel Gusti Allah gak ketok komplit akhir itu matur teng Allah terus diulangi kali malaikat Jibril nih lemah wal ihsan anta abudallah ka annaka tarahu
fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Wis pokoke ibadah. Oh, sing penting kowe iki rumangsa weruh Gusti Allah. Dene kok ora weruh, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh, ngoten tok. Lah nek ngoten tok wis saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba gitu loh Gusti Allah. Lho akhire isa. Wah, engke mau. Berarti kretek-kretek, ya Allah, kudanan. Gabahku. Lho oleh sampeyan pancene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula krungu gabah kudanan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun nek kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Loh, kemong. Ini wajah tua jia. Bareng melek dadane weruh ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weruh ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, iki mau ngerti-ngerti ana ting-ting bakso. Oleh sampean mikir delok kok ya Allah kok bakso ora mau-mau to saiki kene. Kok ruku isih krungu bakso. Oleh tapi aja lali sampean diawasi Gusti Allah mulo ngrungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok, Pak. Lah niku mboten oleh. Lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul tapi dihasilkan dengan tindakan. Tapi yo ngomong wong yo macam-macam. Ana sing mendina petuk ya wis biasa, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk yo kangen wong nabi. Aduh, kok kampung moro. Yang nabi kangen, kangen aku nggih. Rencang kulo sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo jeng Nabi. Saking kangene. Kulo nggih kangen tapi wong kulo niku seniman jeng Nabi. Kangen nggih kulo menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kulo nggih jeng Nabi kulo nggih nulis lan di jeng Nabi. Akhire sing siji aku sik yo Kang yo. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur anta gziru wa ghali anta miswaqus dur. Wis matur nuwun ya serbanku PN jenenge cah desa diparingi serban saking senenge keliling kampung ye. Jadi ini saya kira orang selawatan kan gue ye, gue ya no tahu biar zaman Nabi cah duwe so kangen karo kanjeng Nabi, ya uber karo sahabat liyane. Akhirnya dia ngaku, aku ini gak nyolong Kang, aku mau ngelem Nabi gak nesu tapi aku malah dikei iki. Oh no dah, iyo tenan nih gue. Lihat gak percaya sih saya naik moro ini ayo moro kampung ya, akhirnya kampung sih saya moro. Terus terbangan, tang tung, orang singgok kendang, gowat tuf ni, tang tung. Sokapat Ali mlebu, sokapat Usman mlebu, rame teng beriku datang sokapat Umar mlebu, nesu kendangi dibanting back. Dah mula no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh, ini mulu sing buri hati-hati sama haram ya. Soalnya Sayyidina Umar banting kendang lho, dieling-eling kok bisa terbangan tangtung-tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang lho, tapi kan kini ahli sunnah wal jamaah Sayyidina Umar banting kendang tapi ini kono pas iku kan ada telu sing oleh siji Nabi sahabat Ali, sahabat Usman ya di voting 3-1 siji ra oleh, telu oleh ora apa-apa mulai terbangan. Dengar dulu kan, lo asuh. Nah Sayyidina Umar banting kendang nopo. Soalnya Sayyidina Umar ora seneng nyanyian, wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus,
Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Lha menawa sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lapa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng sing galak-galak. Akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir. Mula Kanjeng Nabi umatnya dituarek mundur. Tuarek ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki duduk nabi kawitan. Nah, mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umat ditarik mundur. Kengen napa? Aja lali jejak-jejak masalah lu. Mula balik maneh diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab makom Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah. Bab Jabal Rahmah sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor lho. Nah nek sampean gak kepaten obor weruh jejak-jejaknya aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mulo kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umate Kanjeng Nabi ora entuk lali dan orang itu orang dungakno. Mula nek iso budal rono paranono. Setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mula ya isi debi-deb sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Apa meneh sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek iku sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluk sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten pe tepang pangeran, tepang kan panjenengan. Nabi waktu niku yo apa iso. Aku ndongakno wong-wong iki matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen jalukne ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirullahumur rasulu la wajadullaha tawwabar rahimane ana umatmu sing gablek teko ning gonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat-tobate niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi lah mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale di dhuwit budhal loro rono sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku ana wong merana bolak-balik umroh kaya titiran ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah sasampune Nabi, ya sasampune Nabi, Islam ini kan meng ditunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimbo tentang meriki kang. Lo nunggoni kita Mekah kalau teng mati, mati. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Mboten enten kok sok apate jenengane Pak Ijan ngono mboten enten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten enten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya kae. Jokowi ngono ya rae.
Lulang. Dene enten. Joni ini. Lah, sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 9 jam numpak pesawat, waktunipun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat mung 22 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70, berarti tekan 30 ta. Tahun dene kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah 50 niku mawon 1500 tahun. Niku lek dijejer menungso berarti onten pinten? 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita, guna apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Mulane ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lah niku. Lah mula wong nek peringatan Maulid ini niku suwe-suwe ya paham. Oh iya, ana umate Nabi kene murid iki ya. Ya dayane ya gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun Islame padha. Tapi salate yo gayane ora apa. Padha. Nah umat Nabi sing zaman sahabat diundang salat zuhur, Allahu Akbar, ismara. Murid kiai teng mriki diundang salat zuhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh yo mengurep. Sampai akhirnya salat zuhur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ana siji tok sing teko ning masjid rek krepyek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Wong areng wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang anjang gak jero antal teko. Ya Pak. Aman iso bayangno. Lha mlane kan salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah wali teng mriki ya jubahan, cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur pari. Akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ra duwe huruf ain duwene monggo bothong syar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut cingkrang apa dawa. Wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada ndek, luwe enak. Muridé Nabi diulang zikir meneng ngene atine teng Gusti Allah. Dene muridé ulama jak zikir meneng ya turu. Mulane gedhe-gedhe ngene lho. Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lah ora sampeyan cocok terus kudu ngene. Persis Nabi, ya kaya iso Nabi, iso khabat di wong Arab nek dahar ngangge driji tiga, wong sing didahar kurma kali roti. Lha tekan mriki, sayur sing didahar, soto driji telu ya gocar ka. Ah, jadi mulu dak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman Nabi ngene ka. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU, melu Kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek Kiai Asy'ari mondok ngene, Kiai Khalil mondok ngene, Kiai Saleh. Derek Kiai Asy'ari, derek Kiai Khairon Purwodadi, derek Kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbak Cokro Joyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokro Joyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun
murid Sunan Bonang, murid Sunan Ampel, murid Mbah Ibrahim Asmorokondi, murid Sayyid Jumadil Kubro, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Ahmad Jalaluddin, murid Sayyid Abdul Malik, murid Sayyid muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Dawu jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mulane ngene, lemlan dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Ngerti kula. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terong biyen niku danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Lho Dukuh Parimono. Nek Parimi niku ndi? Cek luwe panene cek cepet. Parimini. Nek mono kan gedhe. Lah duwe danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Oh sadian katok. Sampeyan sing biyen nyawi penjajeni aku kayak katok iki. Bahasa dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katok ya kan rabi. Lah mulane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi niku nggih pun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Basa Jawa dang hyang niku. Wong tuwek niku dang hyang. Mula buntute tok dijiku dadi eyang. Eyang kakung, eyang putri. Lah nek bleset ya dadi danyang niku. Nah, terhadap para dangyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para dangyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para dangyang diarani pepunden, omahe diarani pun punden. Basa Jawa dadi aja dikira iku mademit ngono ora. Omahe Mbah Bu setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute dangyang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha aja lali Mbah Buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal mati ne dikubur dadi ana kuburane fazuruha ziyarah. Terus dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati sik urip bal ahya'un 'inda rabbihim. Bal ahya'un walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati nek sing wong para dangyang merui kaki danyang nini danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yang ngulangi wong mati mugakno panganan sing akeh. Mula nek ana sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula biyen diarani sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekah ini kuis mati neng jero bumi mulo ono istilah sedekah bumi lah berhubung kiai ini ku anggar ono panganan teko dungane Allah ma barik lana burak barik mulo ono sing ngarani
an. Lho Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekak. Tatet-tatet pentet. Cek-cek. Lah iki anggere ana kebarik terus lumebarik. Burak-barik mulai dirani bari. Ini lagi dinung lagi kadang ya. Oh waduh, musrik. Ngosik aja musrik kok. Dan ini lah, mulai orang Jawa itu karo tilase. Ada yang ngarani iki makam, ada yang ngarani iki makam. Syukur meroh makam ini, karo makam ini meroh petilasan. Petilasane mlo ana wingin ana crito. Petilasane ratu kali nyamat iki. Anu, ya nek kowe nek kuburane ya candan ana. Nek gathok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales ana macam-macam karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Lanang wong kene wong lanange kalahan wedoke menang. Guyu. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mlane wong Jawa niku ki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhire wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tau kepaten obor ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhirnya orang ono sing kelalen, satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti. Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini lho wong Jawa full time school ibaratnya itu. Full time peringatan. Gak tahu leren. Beres gak tahu leren. Ini di lokasi itu rejepan, ini baru mulutnya ini ngurang rampung rejepan. Dan, lah ya NO tak, ini itu. Karena NO itu rukun. Indonesia ada yang NO, cerai berai. Dan itu mulai. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa orang Islam yang dunia niku paling riang gembira orang Indonesia. Ini peringatan ini masih bakul kacang, ya payu kacangnya. Bakul soto ya payu soto nih. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi seto Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing ning Rusia ya macet, sing ning Cina macet, sing ning Eropa macet, sing ning Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nojo heran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, ojo ditutno. Ndungo ijen-ijen, ojo ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, ojo ditutno. Ana wong mati terus ora tanggane ra kumpul, aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ana kerukunan. Lha iki ayo te rukun. Syukuran rukun gitu. Sampai saat ini. Makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia. Ditunggoni para kiai. Ya wong panjenengan awake dhewe iki kelas al ulama warasatul anbiya. Ya wis. Ikhlas loh sampai tunggu nih kiai ini deso-deso kadang kiai ini ya utang rokok kadang nopo ya sing ikhlas saat ini ke atas sing buatan ikhlas ditunggu nih kiai kepingin langsung ditunggu nih Kanjeng Nabi mari kembali pada Quran sunnah nih gini ada iki wayai melu madhab wayai melu ulama ngono iku sing gak iso harus langsung ikut Kanjeng Nabi mulai do konslet nih ya perkara ini wong kelasnya ulama kok iso jaluk ditunggu nih kelas Nabi kene bejo tunggu nih petilasan ini wis gelem ngaji wis rukun lah wong Mekah tunggu nih ngono tunggu nih tukang terbang ngono wis ru wis rukun padahal sing nerbang ora serius balas ngantuk iya lah aku delok rupamu wis apal
padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo sholawat. Donga sakjane iki trontone sing ngangkat iku sholawat. Wong sholawat niku yusalluna mudhore. Tenan bocah sholawatan ngantuan kuwi tak tuwapu iki ngono kene. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Ora tuwa nyukupan kala-kala sampeyan. Wong sampeyan iku sing bagian ngangkut dongane wong semene. Iku selawat. Selawatan ora tau jajal, selawatan serius yo ngene iki. Ya selawatane capo-capo saiki kan ra ono sing serius. Selawatan yang ngarepe menungso tok e ra serius. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu selawat e ora menungso tok. Masih jin kedruwo yo pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan nggon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh nggon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali Nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup yo. Nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Ha iku kula do metu. Lah ngene masih kedruwo yo pengin krungu selawatan. Engko masih uwit uba-uba ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kok sing kendruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang, terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok kono sampean tutuk ning Jepara krungu tekan Sura. Oh iya, lho iku mlane wong biyen iku duwe jimat. Sampeyan ora tau nyaca. Selawatane ora diundang wong ora selawatan. Kecal ya di badan ngono jajal nom-noman lawatane ditirakati kendange tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Dadi kala-kala terbangan niku ora ning ngarepe manungsa, 41 dina terbangan ning tengah laut ora roh iwak mumbul-mumbul. Sampai akhirnya yakin selawatan ini tenanan. Berarti ora kok selawatan ini ngantuk. Apa nang gregeten. Selawatan ini makhluk kiam ini kosor. Makhluk kiam ini seberapa terus rampung. Ada kini lagi pengen ngurungokno makhluk kiam ini komplit ini udah tahu saya jarang. Selawatan nang komplit ini sing akeh kosidae. Melanggar hak cipta. Kok wadang dicampur debak karo duror congol. Nek duror-duror tiba-tiba ning komplit makhalul kiame. Tapi kadang sing didhisikno kosidae. Ngon komplit iki. Dadi makhluk-makhluk sing ngenteni iki lho cek seneng. Masih sebelah ning nggon gedang-gedang iki lho ya ono gedruwune lho. Lha nggih kata ngoten niku lho mboten menapa. Ini sebelah kono iki lho ya ono. Tunggul kita pripati apa? Betul pun apa? Podo makhluk. Lu gendruwo itu sak desa. Mana iso dijak gelut. Gendruwo itu mesak galaksi kita. Jadi itu makhluk sing mengraketo. Kelasnya gendruwo itu kelasnya wedus mengraketo. Jadi mana iso dijak gelut. Lu perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih sak. Masih paling paling ada teko Mars ngono tok. Paling ada teko Pluto lah galaksi. Kok srengenge ngono iso ono. Mlane sik gampang dijangkau. Malaikat itu teko galaksi mbuh nomor piro mlane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kula no Quran ini menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ngono tok ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu, nek menang kono sing mlayu ngono. Ngono, sampeyan iki selawatan sik dijajal. Aja ning menungso tok. Sik ro rasane betapa selawat experience pengalaman. Dadi mung cek tenanan pas selawatan iki. Tidang gon ning ngene serem. Tuh 41 dina ning endi? Ngon paling serem ning Jepara iku dina. Golek no, ngono. Golek ono terbang anyar, model anyar, kok ono.
Ya sami kiai niku nek ziarah ning makam-makame wali niku lak jin-jin ya seneng. Wong jin-jin niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iki menungso apa meneh kaset ta aku. Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikate judeg angger ono ngaji kaset akhir ono gempa bumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gak usah ditulungi ku kaset. Lamun lan jen-jen ya kru, pengin ngrungokno. Begitu ila hadrati ila ruhi Fatihah donya mlebu ning alam kok. Kok jen-jen ya krungu, mlane sampe ning ngono ku ning makam terus suwi-suwi frekuensine nyambung mulai klotek-klotek ngono. Sampe mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lak kono metu assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Oh sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa tuh mbiyen katane di jimat. Saniki wong boten paham kotek-kotek malah mlayu. Lho ya ngene iki normatif. Lha mulane mbiyen-mbiyen wong-wong nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa. Ngono. Supaya napa cepet tok wong sing kepengin krungu iku ora meng menungso tok. Lha iki lha. Lah mlakne beca waduh ketunggon tilasan ketunggon napa. Indahe wong Indonesia. Akhire rukun. Kita ngrasakno enake dadi wong Islam ning Indonesia ya. Jadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahirnya Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai itu musyrik iki bid'ah ndak terus jalan dan ini lho mula alhamdulillah sampean sing duwe danyang gitu apa prengeti ae kadang berdebat iki terus asline ngono sapa ayo wali iki wis ngono iku beda paham semakin ruwet wong mahami ya itu berarti wali ngono. Lah nek sing tawerte iki matine tanggal semene iki matine ketua Ma'arif. Ana tanggalane ora apa. Wis sedane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya lha iki jenenge wali-wali ya ngono. Lah nek cetha ya wali-wali daya. Dengar-dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama. Akhirnya awak dhewe iso ngrawat dan tanpa mempersoalkan iki piye sejatine tanpa mempersoalkan. Nggih. Yeah. Dan iku lho prinsip dasar mahlid kali khol. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat. Cuman mau ngekhol di pelana sapi. Kebo. Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepedok, kewan sak donya disembelih. Sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya pleno sapi. Cobitik yakik-yakik. Tu sapi sing gede ngono digagak. Wah, ngono ora kok. Esuk tahun ngarep pleno sapi, nggih. Yeah. Ora oleh sapi yo kebo. Ya Allah, enggak lah. Mulia. Bangga, lah ngoten. Ojo kok wah kegeden pangestune. Ya Allah, enggak lah ono. Dalane. Wong hormat para lu, leluhur ndongakno. Guys, muga-muga sedaya barokah. Ini Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan syakirin. Amda yuwafi ni'ama wa yuwafi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimatik. Allah waftah alaina futuhal 'arifin bima dhikrana rahmatak wa dhikrana wa nasta'inuka ya Allah ya Allah. Wa bi haqqi rabbana iskan tu madriyati bi wadin ghairi jalalikal muharram. Rabbana yuqimu s-salata faj'al 'abdan nasita wa ilayhi marzuquna thamatan wasqina jalal awladina dhurriyyatina. Alam idan alim alim khair wa ibadah wa sallam qiyam wa sallam qasidana wa qasidana akhir wa sallam Rabbana atina min ladunka rahma ilana min amri rasyadana wa hayyi lana min amrina rasyadana Ya Aba inna ummahatina min syaykhina wa jadina wa sallam Ufir lahum arhamu ma bukwanu
Allahumma la tahrimna ajrum wala tabtina ba'amu kulal ma'amu majil qabr matamiratil jinan. Allahumma ajrum matamiratil jaman kubirah ma'amu rasulullah biakudin ma'in erjil ala mikro di marudiyah. Fadukhuli fa'in fadukhul janit rabbana di nabi dunia sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Iri al-maghdubi alim al-dhalin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wajil Amin. Wahai kawan, di mana engkau berada, ajal itu pastikan tiba. Hari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah. Allah, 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 Allah,